Ketoke tangane ya kejang anu ya. Tak kejang morling. Tapi rasanya padha kejang raja. Tangane iki lho drijine iki lho. Iya. Drijine sak kejang morling tapi rasanya kejang raja. Ngerane kok nek kabar. Ya dirimu ora teknik. Raksa ing suarane ati. Sayang roko. Banyu lho ya ngene ya. Ya ya kenal. Campiak lampah singgah ngono lek dalang kan karo ngono. Raksa rumeksa ing suarane ati. Oh, kesannya apa ya, Pak? Oh iya bisa. Iki watuk kan gone. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika. Aku pokok lek ngaji. Jeriku iki tak juluk. Ya suluk-suluk dalang. Pakai ngaji. Carane. Ngono. Tes. Halo. Tes. Langkah rumeksa ing ati. Dampiak greget. Ada lagi ngaji. Ngaji iki wong ora ngaji kok ngaji rasa. Rasa. Ngaji Quran akeh tunggale ngaji rasa ora angel. Ngaji manunggaling. Halo. Tes. Halo. Wis watuk nyen. Song tiak. Tes dicoba. Jadi digurah. Wani ora. Aku juga nih, Mas. Enggak tahu. Lah wani digurah. Enggak orang wani. Digurah mek ditetesi irunge ngono ya. Tapi magrib kudune. Nyapa kamu? Iya, jadi kan lendir mah itu kabeh. Lendir bentuk kabeh. Digurah terus ada ngono. Ambekane lewat lambe to. Ah, iku kejar dulu iki. Cara-cara sing anu sing kudu anu malah. Kamu ngasih itu garap kamu. Coba. Yuki sing watuk kuwi. Kusok. Saknya aku. Itu anakku mesti. Kerja aku itu kan. Oh, enak.
Muni. Indonesia karo Filipina kalah. Heeh. Ora kalahan jelas memalukan. Piro? 2-0. Kosong. Ayo, menang tipis. Pas Jenner. Ivan Jenner. Ivan Jenner dah ya. Salam yo. Salam. Lucu. Jadi nek kolesterol apa ya. Obat tetap tapi dikurangi dosis kali amplop itu 10 nih ya jadi 5 tapi diimbangi dengan esok tanggung dulu ya godong salam 5 memang godong karo tak tekem Elak lo Korea ini. justru itu yang ngangel itu yang jadi obat Angel. terus baru ngono itu tunjuk saring ngono kayak kok digodhog banyu sak gelas setengah dari segelas ya saring bedane gelas ngono kae harus tubuh balik tunjuk iya ya tak gampang ya wes bisa mak ya wes bang kok nek kono lene sampah jero nah Mari. Bismillah. Coba. Sampai merinding ini. Wes kan kono tak isane, Kong. Kong. Yang kene dhuwur kono lho. Kong. Yang kene dhuwur kono tak isane, engko dadi sitok Dhuwur. Kilo kono lho. Dhuwur. Lah kono wes.